pasewakan busana sutra maneka sebab puspeteng udyana yang panjreng kang sarwa rukma manik Narawata Praprabanya sumirat kenyaring teja liweran lir catet sisiring langit ning wong kang luhung betah lopo cegah guling eling solah jatmika yen wacana kudu manis sang seming sasama sama samaning dumadi Sesanti Amarsudyana tepi dharma ing ngreh kautaman sadurunging dumadi jagat raya kang ana muhung gumlaring alam suwung ingkang langut datan potepi heneng hening niskala nikmating pramundhita sinaputing durgama sasreping kaningan tinitah purweng kayun ula ambuka wiwaraning carita sinungging prampita genupit langening budaya luhung biar padang ana sanepaning agesang suh Prabdata Pitana Rahayu Sagung dumadi Rahayu Sagung bawana Anenggih negari pundi
menika ingkang pinangka perwakaning kandha negari satunggal darep nama sedasa muhung ing negara Hastina. Ya Gajah Uya, ya Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Pantes yen to Praja Hastina kinarya purwaning carita karana dumadi saking pulo ingkang bebanjaran. Sinara sungapaning toya Benawi tinampi ombak ing samudra Bilumaya ingkang langut datanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala waneh cakri ing gisik. Saweneh tinebing jurang cerung sila karang kinepung susuing peksilawet miang sarang burung. Wonten ugi pasisir anter sasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung. Raya-raya Karang Kidri ruwir-wiraning klapa pratandha bumi subur. Pasiten mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan rangsang langit lenggak-lenggok lampahing tuwa ingkang mijil saking sendang-sendang kang wening tirtani. Pinara Praplaniti nampi waduk binendung bendung kinarya ngileni sawah miang pategalaning Narakisma. Wekal panguling tetanen betasan tanana bumi sacengkang ingkang sela. Sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakabi pandya Bathari Sri Aglar Gumelar Yayah Rukmi Sari ingkang pinangkuing Pratiwi. Pategalane kaya mangklung-mangklung wit-witane pulo kapendhem, pulo kasimpar, pulo gumandul miang pulo wija. Jinawi tetukulan jejampi keng warni-warni temah agawi kasarasaning diri. Sinten ta jejuluk ing nata ingkang mengkoni bumi Hastina. Nenggih ingkang ajejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Prabu Suyudana, Prabu Jaka Pitana, Prabu Tripamangsah, Prabu Gendari Suta, ya Sang Prabu Dresta Rastratmaja. Nujuri sajuga Sang Natamiya Sriwa king Stinggil Binaturata lenggah dampar denta ingkang pinalibet ing kencana. Lemek babut permadani sinebaran kang sari-sari ginanda wedone sah jebat kasturi ginarepek para bedhaya srimpi biyada ingkang samya manggung ketanggung. Dene kang keparenggah jajar yekti menika parampura Hastina madhepok ing Sokalima Dahyawang Drona. Ya Resi Kumbayana, ya Sang Baratwaja Suta, ya Sang Dwijawara. Sumambung wingking mencorong tejane sasat udine lintang panjrahina nenggih kadang werda Narendra nganggo Sang Karna Basusena. Ya Sang Suryatmaja,
ya Sang Prita putra. Tan keri lenggahe Patih Hastina ingkang anyaturing poso jenar kekasih Raden Patih Harya Sangguni. Ya Sang Harya Suman, ya Tri Gantalpati, ya Sang Gendara Desa, ya Sang Majulik. Nadyan wis kanaduk yuswa parandene kinarya Patih Hastina tetela. Sang Patih lebda ulah ngamandaka mila rinteng dalu anggung caket lenggahe kelawan Sang Buinata. Tan keri seban ingkang rayi satring tirta tinalang Raden Kartomarma. Ngangklungake janga ringaken Karna jroning cipta muha ngantu-antu ijining sabda saking Sang Narapati. Sawetawis dangu Sang Nata dereng kawiyos pangandikane teka kaya mangkono pangudas maraning driya ingkang dereng kawiyos sing lisan laksitaning Janmatama hambek rara sriris tinggal duga prayoga ringa tansah liniling calak kawik nyan dinalah wuri ngarah-arah not wahyaning kala mangsa sadra kang padha hambek utami sakune kang sumewa ing aguna sarjo ning rat ngenaki yase sami sare kuna nguni yen ana satriya agung darbe hambek mangkono wangsuk mono ugrahani kang derajat uripe ngrambai praja
hat sukeng kayun kayung yun kawing noto karyo ascarayeng sabumi tenyo pepanggihan manem swaring jarwi asmoreng tias tatyo Sri Karongron hangrarangi ya jagat ya Dewa Bathara Penemban Bapa Penemban Sukalima Dahyang Drona katuran puja prembagi mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bapa Penemban ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing pasewakan negara Astina. Katuran puji astuti mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bapa Penemban Drona. Bapa oleh sumarana sumalanti embek guduk monyor-monyor Allah. Allah cukrek
nuwun inggih nggih paring pembagi paduka nggih anak Prabu Duryudana katur ingkang bopeng saka lima dat anggen kula nampi ndadosaken suka gembiraning manah kula ingkang bopeng saka lima wangsul pangestawanipun ingkang bapa katur nggih nggih wih katampi dawah sami-sami dipun skecaken pinaraipun bapa Premban Sukalima non nuwun sampun boten kirang prayogi kok nggih Kakang Narpati nganggo Kanthi Basuki rawuhipun Kakang Narpati nganggo ih yayi neskala praptanipun Kakang ngabiyantara wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Suyudana katampi tangan kekalih kapetekaken mungging Pranaja rumketing Werdaya mawana arah daging kayuananipun Kakang wangsul pangestawanipun ingkang raka katur paduka Yayi Prabu Duryudana wih katampi dawah sami-sami paman apa boyan ndadekake kaget ing ati pakenira paman adoh sonawi cedhak manira raketake diage matra kanthi prasaja hayu kongsi tidha sira paman patih Harya Sangguni kawula nuwun inggih nggih kados menapa to kagiyating manah kula ingkang paman kepatosan nampi timbalan saking Padukendra kuwatosipun manah kula ingkang paman tanpa pepindhan nanging dupi sampun marak ngabiyantara paduka nggih raos kuwatos kala wau sirna inggih awit kaprabawan pangawaos paduka Gusti kula ingkang sinuwun kawis tinggal pasiwakan dinten iki beda kelawan padatan napa badhe wonten dawuh ingkang wigatos monggo tumentana paring dawuh kula ingkang paman ingkang sagah midhangetaken kanthi tetela Paman Pati ana bab kang wigati kang nedya nandharake ning pasiwakan dimen trewaca penampanira paman ndak suwun sira paman kene maju sawetara nuwun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh hatap para hapsari tumonton mring Sang Dwija kadya ngewarat jiwa kakasing tias dahat kewraning karayanira antuk samyomyat rengganing Prabata roning kadhep
kumlak pindha pangawening sang beja longeng gadung malengkung katiuping maruta manda Manggengger temun-temun paring dawuh kula ingkang paman ingkang badhe midhangetaken kanthi tetela paman patiya jroning pasewakan dina samengku babar pisan ora ngrembug ditata tentreming bumi Hastina mung wae paman udakara telung ari etunging klungguhan iki panjenenganing ingsun mentas nampa nawala saka negara Ngamarta kang den tapak astaning Yayi Puntadewa barang sun waos isining nawala mau Pandhawa nedya nganakake sesaji syukur kunjuk marang Gusti kang akarya jagat ngrawuhke pira-pira brahmana uga para raja supaya nekseni nggone nganakake sesaji syukur paman tumraping sira paman patih Harya Sangguni mongko ingsun kang tinemu tuwa ingsun kang tinemu werda lan maneh umpama panjenengan ingsun kudu melu hangestreni emane mung kanthi ambalang nawala paman patih Harya Sangguni tumraping sira paman patih Harya Seman iki kepiye Duryudana kudu temeka marang Amarta mung kudu kandhek ana ing Astina nuwun sewu nggih nggir mboten kok ateges kula ingkang paman menika damel urup-urup menika mboten. Yektosipun Purbawasesa menika namung gumantung dhateng anak Prabu Duryudana jer nyatanipun ingkang kuwaos damel abang ijoning negari menika mboten wonten melih kejawi namung paduka anak Prabu Duryudana. Dene paduka ing mangke tindak menika nggih nyumanggaken dene mboten niku langkung prayogi dasare nuwun sewu kados ingkang dados dawuh pengendikan paduka anak Prabu Duryudana menika lak kapernah sepuh kadang werda tur sami-sami darah Barata ing ngatasi sedulur enom menika badhe duwe gawe nganakake sesaji syukur sesaji raja suya ngrawuhaken para raja para satriya para brahmana kinen hanekseni anggenipun ngawontenaken sesaji syukur akok paduka namung dipun saranani mawi nawala mongko menawi dipun etang doe sepinten Ngamarta Ngastina niku mboten tebih niki tumrapipun ingkang paman cetha yen to Kang Rayi Pandhawa menika nyepelekaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana pun mboten kersa ngajeni dhateng sampeyan anak Prabu Duryudana paman pati penembahan nuwun wonten dawuh pamrayogine Premban Sukalima pripun sing kuni apa Kakang engko dhisik wong iki mbok ya aja seneng gawe urup-urup tur umpamane Sang Prabu Puntadewa nggone bakal nganakake sesaji syukur
ngaturi anak Prabu Duryudana mung srana nawala ndak pikir kuwi wis cukup. Umpama ora nganggo surat jaman saiki umpama mung nganggo wah ngono ya cukup. Wah iki apa ka sing ditulis ana alat komunikasi kae. Oh WA. Kuwi tumraping Bapak Sokalima wis cukup. Mergo wong arep duwe gawe apa wae, kuwi akeh sing dipikir ora kemungkin nggone mikir ngrawuhke anak Prabu Duryudana. Lan menawi sengguni aja nganti nggone pun Kakang matur kang kaya mengkene iki mbok kira pun Kakang Bancindhe Banciradan Bidacara ing antarané Pandhawa lawan Kurawa ki ora. Nang nek dipitung kanthi jangkep Pandhawa ki ya muridku, Kurawa ya muridku, umpama aku dadi guru nggonku memulang marang muridku ora tak Bidacara. Ing pamulangan Sukalima biyen nalika sih muda ana lakon pamulangan Sukalima. Pandhawa tak ulang ngilmu pengetahuan. Kurawa ya ngilmu pengetahuan. Pandhawa tak ulang babagan matematika. Kurawa ya ngono. Mula pun bapak ki ora duwe penemu lan ora duwe karep beda cara ing antaraning siswa, ing antaraning putra. Lah, perkara pinter lan ora ki ora gumantung saka bapak gurune ki ora ning gumantung marang siswane nggone ngiguhake kang sarta budidaya marang undhak ing kabisan. Mengolak Pandhawa ki sregep. Seminggu ki ya trep mlebu terus ora tau absen. Jam 7 wis teko pamulangan, wis teko sekolahan. Nganggo seragam apik. Coba kuwi Pandhawa. Mongko cacahe mung 5 ora tau gotang. Pandhawa kuwi anggone ngangsu karo marang pun bapa, bener-bener nggone migatekake piwulanging guru ning coba Kurawa. Cacah 100. Sesasi ki sing mlebu pol-pole mung 3, 4. Engko 8 angger mlebu ki mesti genep. Ora tahu Kurawa ki mlebu kok ganjil ki ora tahu. Kurawa angger mlebu genep. Engko nata meja. 4-4. Ngetokke mention. Ngetokke bir. Ora ngrungokke marang piwulanging guru ning padha ngombe dhewe-dhewe. Mengko lek dikandhani terus nesu mutung. Bolos. Kuwi Kurawa. Lah sing dadekke gelane ngrasaku ki nduk kapinujon piwulangan becik. Mlebu cacah 8. Mengko biasane genep kok ganjil tambah 1. Sapa? Wong wadon. Bibirane iki mblenger ngono. Nganggo kaos ketat. Roke iki nganti ning dhuwur dengkul. Iki murite sapa kok tekan Sukalima ki? Bareng wis lungguh ana ing pamulangan genep 8 tambah 1 karo wedokan kuwi mau. Ha kok jebul kon ngilingke. Rampung njur padha mrogosak. Padha mbayar dhewe-dhewe nyangoni karo bocah wedok mau. Oh, kuwi pura, kuwi pura. Kurawa ki kaya ngono kuwi. Lah munane ibarate kaya dene klapa kuwi mau ceblok rada saka wite. Pandhawa caket karo penemban ing Satas Renggo. Coba Kurawa ki sing dicedhaki sapa? Ora ana liya, pamane Patih Harya Sengguni. Rombongan apa dileboni Sengguni ora bubrah. Coba kumpulan apa angger Sengguni mlebu mesti rusak. Dadi pengacu. Ora rombongan, ora gerombolan, ora paguyuban. Angger nek Sengguni mesti mawut. Lupute kasih ya entek. Rombongan iki metel mboko siji. Mula Sengguni aja seneng gawe urup-urup dene Pramono anak Prabu Kuntadewa nggone kepareng anake sesaji syukur cukup kanggo nawala yen saka pun Kakang anak Prabu Duryudana kudu tetep rawuh ana ing negara Ngamarta Sengguni. Sing Astina Maha Prabu Duryudana ngandika duh Nyai Werkudara
Sena Jujuk dah Iwang Drona Saksana mangenjali sing ngene ya piye Kakang iki kowe mau ngrungokke apa ora kowe ngrungokke apa ora sing tak kandhake wit ngarep nganti entek-entikan iki mau aku ki ngrungokke apa sing dadi dhewe Kakang Durna ki isine mung ngawang-awang merga selawase iki ra tau gathuk karo Patih Sengkuni jenenge pendhita ki lek dijak perang ora wani kula sing diutamake nata iman ketentreman kuwi wataking brahmana wataking pendhita njur karepmu tumraping Patih Sengkuni kula suwun anak Prabu Duryudana mboten sisah rawuh wonten negari Ngamarta pun to niki mengke umpami paduka keparang rawuh ndak mboten wonten ajinipun wibawa sampeyan agenging negara ageng Ngastina sugihing bondo sugih paduka anak Prabu Duryudana mila kados ngaten nggih nggih monggo dinten mangke mboten sisah dipun lampahi anggenipun tedhak Ngamarta supados mboten saged kelampah anggenipun ngawontenaken sesaji syukur Paman Patih Harya Sengkuni le pancen kaya mengkono paman aku manut apa sing dadi aturing Paman Patih Duryudana ora bakal temeka marang negara Ngamarta Siang Pantara Ratri Among cipta Dewaning sun Iwan Negara Panda Moncar Dinolir kekunang surung sorot tetan badan Katonan pacaring
ana dasare mangsa ketiga Himono hamnawang Repepeh kuwi dene satu ingkang natarangan minggas tinggil binaturata praja Hastina lah menika tawanane Brahmana ingkang sampun kaladuk yuswa bebasan lelu maku tan bisa jejeg lamun totan tinuwak ing teken parandene ngabiyantara ngarsane Prabu Duryudana lampah dodok asose doan hangika padha kawis tinggal mencorong cahyane hangeng wong tejane nganti merbawani pasewakan gung negara Hastina mesem dening Wardaya Sanata Hastina Prabu Duryudana Ririh kang dadi pengendikane mangkono sabdane ingkang dereng kayasa nglesan lamun sirangga guru kaki hamilya manungsa kang nyata namit pasang kalimantabi tinebihna ing tolak manu dumawa tawang tuwang Gusti kula ingkang sowan lepat nyuwun gunging samudra pangaksami saderengipun kula munjuk atur mugi kepareng kula ngaturaken bekti kula katur paduka sinuwun Prabu Duryudana Kisana ora jeneng ingsun mitambuh ning tetelo ingsun durung wanuh sira iku sapa Kisana ong ilahe ngawit namastu namo sidang sinuwun mboten maneh le panduka menika mboten tepung kalih kula selami gesang kula niki kula sowan wonten negari Ngastina nggih tesih sepisan iki Gusti Kisana iya wingking saking Magoda tanah Bajra kula menika pujangganipun Sang Prabu Jarasandha ingkang sudi mastani kula pun Begawan Kumarayekti kawula nuwun inggih ana parigawe apa Kisana sinuwun nyuwun duka ingkang kathah kula menika kapatah kardi kelawan sesembahan kula Sang Prabu Jarasandha kandheng kang sinuwun menika badhe ngawontenaken sesaji bekakak ngaturaken dhateng Hyang Rudra wujudipun pangganging manungsa ingkang cacahipun raja 100 negara niki mboten badhe dipun tampi dening Hyang Rudra menawi mboten jangkep 100 mongko ingkang sampun dipun kunjara menika cacah 97 lagi narya jangkep sinuwun menika dipun pasrahaken dhateng kula pun Ngumbarayekti banjur kang den keparengake raja ngendi dawuhipun anak Prabu Jarasandha mboten wonten malih kinarya jangkep wonten 3 negari nalendra ingkang kedunungan Kusika Seta nalendra ingkang kedunungan Ireng Cemani
Ugi nalendra ingkang kedunungan Ludira Seta menika sinten sinuwun? Kula mboten mangertos milanipun kula sowan dhateng negari Ngastina pangajap sageta paduka anak Prabu Duryudana niki nuduhaken raja telu niku sinten sinuwun? Sang Pantara Ratri among cipta pukulun kula putraning sun sira iku kang wis wanci besah lan jeneng ing wang pacek sira anang praja suwitan Narpati hamung to wakasing wang hamung to wakasing wang coba katetaki Kisana Kumara Yekti nuwun kula wonten timbalan ingkang adhawuh rungu kang dadi aturmu sakala kaya dene wong kang lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu padang nerawangan rasaning Prabu Duryudana kanthi sedyane Sang Prabu Jarasandha Duryudana percaya yen to Pandhara bakal kelakon nggone nganakake sesaji syukur. Dasaripun napa? Ndadekno pangertenmu dina samengko tan perbeda kaya dene sesembahanmu Sang Prabu Jarasandha nggone nganakake sesaji. Mung bedane sesambahanmu Sang Prabu Jarasandha nganakake sesaji bekakak kal kunjuk marang Hyang Rudra. Nanging Lipunta Dewa kunjuk marang Gusti kang akarya jagat. Ndak tuduhke raja telu kang pengawak bule ya Kusika Seta kuwi Kaka Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Dene ireng cemani ora ana liya Kaka Prabing Ndarawati. Ratu kang duweni getih putih ora ana liya kejaba Yayi Puntadewa. Nuwun sewu. Nek perkara sing duwe getih putih mboten namung Prabu Puntadewa, kula ya duwe. Mengko dhisik kuwi kok semlonong kuwi sapa dipun tepangaken kula ingkang minulya ing jagat Patih Harya Sengkuni nggih Patih Harya Suman. Sampeyan pun mireng napa dereng kalih kondang kula. Kowe iki Patih Sengkuni. Nggih, kula niki Patih Sengkuni. Oh, tobat, tobat. Cetha Patih Sengkuni aku percaya pancen sampean iku patih ingkang kondang Kajana Priya. Yen kondange kondang apa? Kondang kesugihane dudu Sengkuni. Kondang kadigdayane ya dudu Sengkuni. Kondang kepinterane dudu lho kondang bapa-bapa. Kondang lecete. Ayo wis men. Lecet-lecet litak lek kondang.
Wong iki ora duweni ngemu sengguni bakulan kuwi bangkrut terus. Lek pengin dadi wong bakul kok batine akeh nganggo ngilmune sengguni. Sinuwun pisanak kepiye? Kandheng sampun trewaca kepareng klonjon pamit madal pasuwanan. Kula suwan mboten ijen nganti anak kula kekalih Dimbaka lan Hamsa Giwadyabala saking Giri Bajra. Kula badhe lumaku dhateng negari Ngamarta kinaraja jangkep anggenipun ngawontenaken sesaji bekakak sinuwun. Duga digawa sekti ing ati-ati ayo kongsi keri. Yang lungeng kadung leret kawresan wonten dawuh nggih Paman Patih Harya Sengguni. Nggih, kula wonten dawuh Kakang Narpati nganggo. Nggih, kula wonten dawuh Yayi. Ora ana sabda maneh pasewakan. Guyung-guyung hanyeng guyung lekasing penemban kumara tinggone bakal ngrabosa Pandhawa. Murih wurunging sedya. Bubarna kang padha gantung sibing sun bakal kundur hangedhaton. Panyuwunku nganggo cara bebanjaran sari. Nuwun nggih ngestuaken ingkang dawuh. Katonan pacaring purnaming gegono